Selamat pagi pendengar dimanapun Anda berada. Hari ini mau mendengarkan lagu apa? Dangdut. Ganti rock dia lah. Mohon maaf pendengar, kasetnya sedang mengalami kerusakan. Ngomong wae nek kowe iki wis tuwa. Ya gak ngaya. Liane, duene apa? Yang tersisa hanyalah berita. Berita meneh. Sing liane lah. Apa ngono lho, sakaremu. Pep. Agi. Ameh nang endi kowe? Arep piknik lah. Emang kowe ngomong karo radio terus. Kowe sih arep piknik ora jajak. Lah kowe urung adus kok pileng ngejak, malah kembangmu sing wis adus. Iya. Ono adus ono. Dari sini ya. Ya. Wis siap, Pak. Iki kowe mangkat piknik. Ya, mangkat. Kancamu dijak sik. Iya. Ya. Ayo, Kak. Aku istia kawan, Ki. Nyatane kowe piknik orang ngajak-ngajak. Nek ngomong dhisik kan aku so persiapan, Feb. Lah nyatane kan dirimu yo melu piknik karo aku to, Ki. Kurang istia kawan piye coba? Ya wis, coba tak tekoni. Nek seumpamane awak dhewe iki nemu tai, kowe gelem bagi loro karo aku ra? Anane wae to ki nemu kok tai. Nah, wis to Feb jawab wae. Kowe gelem ora mbagi tai ini karo aku? Ya gah lah. Ya ta. Kowe iki arep dipek dhewe kok tai ini kok rasti kawan wis Feb. Hah? Iya ya. Ya wis, nek ngono, ora nemu tai, dibagi loro tai ini. Iya. Gitu ya. Iya. Ngono wis. Ngono lah, tenan lho, bagi loro. Tenan wis tenan. Ya apa? Cep, ngomong-ngomong adewe arep piknik nang ndi to? Piknik? Nang ngono? Wah, nang ngono. Iki adewe ngenteni apa toh? Ya ora ngenteni apa-apa toh, Ki. Ya terus piknike piye? Ya piknik kan yo ning kene toh, Ki. Maksudmu? Ya piknikku ki ning kene tujuanku. Lah iki kan cerak ngomah. Lah sing ngomong adoh sapa toh, Ki? Oh, edan iki. Tar. Ganti rok ini ya tak? Ah, sing liane. Cek, aku lali dialognya. Agi. Apa yang dia, Feb? Arep piknik lah. Emangnya kowe ngomong karo berita terus? Alah, berita. Balik. Ayo, kita makan piknik. Ya, makan. Yo radio cok kali. Ale nih.